Mas gak pesan hutan gede mana kayak wingi. Ya ada orang acokin mah. Ora bismillah. Iya. Dar non mas. Ya sakian ora jaga tewis bengi. Ayo dar neng si rombongan ki rombongan rek paduan ki udah nabruk cah. Ayo gah. Hah? Pasukan. Iya mana dijak ya. Ayo gah makan pada mangkal maning. Los mana? Mendisi sih aku. Lala keder-keder temen cah aku ya. Keder pada balik jak-jak baik gak dua. Rombongan buah lala bolak-balik baik. Mana yang mana jemene maning lola siraki angel aman merada kayak konon. Aduh aduh mang agugu kita pandilang rombongan darneng sih rombongan ya. Bau kah sakian orang mang Iwedzi. Halangan pirang-pirang halangan wong bapak dalas bisembarangan. Iya ya. Sekian tujuan isun Jabar Sidik. Sawise melanjutakan notor alas gandok pengen gawe sumur gini mang. Iya. Kang mas. Wah darneng si si jin maning ya kah. Darneng si berdikin dari sem. Rombongannya bapak mau kuno. Kang. Kang Katong. Apa sih kan Kang? Kang Mas. Oh Kang Mas. Kang. Buat kita kaget orang Kang. Undangan siapa sih Nok? Suara mas suara musik. Ketong boleh bang saya burungan dua yuk. Terus apa bocah pengi-pengi keluyuran? Aja siluman kini gini. Beli bisa di silangan. Oh rupanya wanoji. Satu.
Allah, metu wae angger karo wong ganteng ya, Kang Agus ya. Iya ya, Nak. Kang Mas. Mang, sapa sih kono, Mang? Mbuh. Bocah jempet temen batur edar nengsi paling bau, Kang. Berarti kandar nengsi kin dari sem. Iya. Nok. Coba jaga dagang teman kan, Nok. Kita kau sengit bilang nawong gadeg. Wong lanang sombong-sombong temen. Tingeling wong wadon kaya konon temen ja. Awas sira bakal demen kita kowe. Lolo ngoncong. Les tamar demen sinden bae bagen tua ga. Ya beli. Boleh ga demane wong wadon ala. Wong wadon do yang ngomong batilaran ning weteng. Masih mending karo sinden dodok boy. Nembang oleh duit. Alim. Lala monyong. Ngablak banget. Apa? Kang Mas ncek mini ya kaja duado. Arep apa? Bae tak cokotku. Udah tinggalin. Mini. Aja santer-santer sini. Arep apa? Sangat wingi kelambi ora ganti-ganti kun. Tripin dalang bandreng. Date dalang bandrengan. Iya mang ya date ya mang. Patang dina bandreng bae. Nok. Nggih isun. Ora weruh sing adol sing ad, apa arane kamang? Adol geblong sing ngalor sing kidul. Dadak sontok dengel Kang Mas. Seno karep andon ngising. Bang, ada wong lana. Ya buka toro mang kana, ada wong beli kejagan si priwe ya mang. Ya kayak kita mau. Ya ya beli. Ada apa-apa senoke. Ya Allah. Aja nyebut bega nok. Orang barang emak daun metu karo wong ganteng ku ya Kang Agusnya. Ya iyalah. Biasanya emak karo dalang si jie kan. Dalang berokan. Dalang sing dadi Depok, sing dadi Dep. Dari Depok manok endase wolu. Wis kanok aja guyon baik. Nok. Benun. Bener senok yuk manusia. Duduk Kang Setan. Duduk Setan. Semene napake. Oh iya dikelingin. Laman beli napak apa aja nok? Curig. Iku kuku nganggep Kang Agus napak beli tuh. Mang. Dari kita mau napak nih lemah ora apa kono Den? Apa sih mang? Napak papan ora. Wah iya ya bener mang. Berarti rombongannya setan ya mang kayak ini. Setan. Wah sirak nok setan nok. Mana gak balik? Iya sok ya, tak dau tak setan ganggang. Aduh, lamonan senok bener wanoja. Terus jaga tengahnya wengi, ning sejerone alas lagi apa konon? Lagi jalan-jalan Kang Mas. Mang, berarti wong tua zaman sokin kiris kewalik otaknya mang. Weru beli satuan ayam, singarane ayam lamonan maghrib, maghrib beli balik pasti digoleti. Tapi bocah wadon jagat bengi mengkenen, orang ngandang ningu mora digoleti, berarti wong tua jaman sekian kikaya mawis kualik. Berarti larang regane ayam karo regane anak. Nok. Nun. Terus ning tengane alas ki lagi apa? Luru angin jalan-jalan ku. Ya biasa. Bosan nih rumah bayar ku Kang Mas. Oh, aja-aja senok iki lagi nonggoni demenannya. Ora Kang Mas. Ora konon. Ora. Bukatan lagi nonggoni sedulur. Ora duwe sedulur. Oh, atawa senok iki lagi nonggoni laki, buat wis dhewe laki. Senokku masih perawan Kang Mas. Apa jakan emang? Masih rawan. Masih rawan, rokon kuno jembatan ancol apa? Nok. Nun. Senok bener masih perawan. Iya Kang Mas. 100%. 100%. Coba deleng. Wah bangor gini wong lanang. Ayolah wong gini. Masa arep ngatek-ngatek jining dhuwur panggung merkaka-merkaka kaya wong apa baik. Sik sirene arep apa kune. Maksudnya deleng soten buktiaken bahwa senok iki masih perawan. Terus senok arep petetek-petetek arep apa arep joget sembarangan. Bocah jorok baik ini mang. Aduh. Wis bocane gadeg. Aduh. Nok. Nggih. Senok lagi nongkoni demenan wis gak rasa-rasanya. Kulaku masih lengoan Kang Mas. Oh jadi senoknya masih lengoan kono.
Nok mene anok. Ning putra Jalawastu ya nok. Ana wong paling ganteng. Sapa kuno cah? Durung duwe rabi. Masih perjaka. Pengen weruh sapa nok? Sapa? Sing kejuluk Raden Wong Ayu. Arane Raden Tasiman. Tua lampu. Sampai Raden Tasiman iki oleh julukan yaiki The King of Pantura, si Raja Lampu, Raden Tasiman. Bukan senok gelem bokat. Kamu enggak ah? Jimo. Nah apa sih? Kowe kita di anurat dia pisahnya. Nok, bisa jago yon bega nok. Senoknya sebenarnya dua demenan durung. Durung gang mas. Bener durung dia demenan. Bener. Terus senok pengi-pengi mangkenen bener kini lagi jalan-jalan. Iya Kang Mas. Bukatan lagi nonggone keluarga. Ora Kang Mas. Sebenarnya mak kita kebeli percaya kini bocah wadon. Tapi obrolan maning katon ning matane isun. Wong Ayu. Nggih Isun. Sekian kakang pengen kenalan. Mangga. Karang Kendal kaline wungu ajar kenal mumpung ketemu. Kenalaken si kakang kaya dene Kuwu Jabar Sidik. Isun arane Ratnasari. Ganti maning arane nok? Iya ganti, bosen dewe melati bae aku ya Kang. Arane Ratnasari. Ratnasari pas kelawan wujude ayu rupawan mambune wangi. Wong Ayu. Nggih Isun. Dadi senoke bener durung dhewe demenan. Durung Kang Mas. Sekian lamun kakang gini nok ya. Lamun kakang Oli jujur kini nok, ora bobat. Senoke gelem beli. Ku beli Kang Agus. Apa jenok? Apa jembet? Soko gak ngomong kono. Ngomong apa je? Mau banga ngece-ngece. Iya. Sekine kok ngomong demen. Oh. Ada te wong lanang edan. Lolo edan. Mang, kita ngomong demen ta mang. Hei nok menea nok siraki ayu-ayu kupingnya bindeng menea maksude lamon kakang pengen jujur ning awakmu oli beli nyili duite kayak kita genai bang bae nyili duit ya kakang kinok bisa minggu ora balik-balik ning alas pengen belanja ora masa wong ganteng je ora gablek duit yang durung diboni nok. Nggih, bisa kena jakaken guyon. Lamun bener senok masih lengoan. Durung duwe laki. Senok kan lagi jalan-jalan. Oli beli lamun tak batur ning pribadine si kakang wong. Oli Kang. Tapi cuma sebatas dibaturi. Sebab kaya dene kakang Jabar Sidik ning griyane wis duwe rabi. Masa ora kabaran maning ora kabaran ya Kang Agus ya? Iya ya nok. Biasanya bakal metu karo wong blesek mah orang duwe rabi masih dewe kan kin ganteng-ganteng duwe rabi. Wong blesek menok larang regane. Mulane gak beli payu-payu kan wong blesek. Sejane wong ganteng murahan. Ya beli mang. Mulane enak dadi wong blesek kita mau payu. Iya. Nok. Nun. Namun bener senoke ngerasa durung dia demenan gelem baturi si kakang kangge ngibur Bapak Dalas Gandok sekian enake karong rongokaken nyumpingaken kaya dene kidung gedung Manggala Dita Wong Ayu. Hitung-hitung kanggo ngormati ibu tuan rumah bapak tuan rumah. Duh. Kita niki watir bohong bedu. Sebab bokata nora. Watir bok aduh. Bohong. Wis arep ngomong bokong ngono mau aku. Cuk, bangor. Ayo nok dihormati kanggo ibu tuan rumah, bapak tuan rumah. Ayo mang. Gus mang. Menenok. Yerogane senok bener. Ikhlas lan rido. Batur kaya dene pribadine si kakang Jabar Sidik. Senoka ikhlas karo ridho Allah.
sen bare jor mati ibu jangan mau makan tuh mane wong aku anggo mimi sidik anggo bunda Dian Alto anggo ibunda Hajar Dian Alto Mimi Dedi.
buruk tahu tanpa masih tanpa sampai di mana dan lebih Kakang wis terbukti bahwa awakmu bener-bener pengen ngincangi kaya dene pribadine Isun. Wong ayu? Nun. Sekian senoke meneng entene ning kene, kakange pengen nglanjuti perjalanan, nglanjuti tujuan yaiki notor alas gandok wong ayu. Kang Mas. Iya, wong ayu. Senok sekin arep jujur. Arep jujur. Jujur prewe nok. Sebenere senok dudu Ratnasari. Senok dudu Ratnasari. Sing dimaksud pribenok. Sebenarnya senok sing duwe alas kin, Kang Mas. Oh. Berarti awakmu salah sijining penunggu siluman sing ana ning alas gandok. Nggih. Paingan tan paingan. Isun ngeduk sumur ning alas gandok, banyune blemetu-metu, nyatane ana penunggune. Punten. Kaya dene penghuni sing ana ning alas gandok. Ijinaken kaya dene pribadine Isun kanggene notor lan uga gawe sumur ana ning alas gandok iki. Kula ora bakal ngijini sampean kanggo gawe sumur ning kene. Sekian Isun lung tulung njaluk persetujuane sampean minangka sing dadi pemimpin lan uga penguasa alas gandok tuluk ijinaken kaya dene pribadine Isun notor alas gandok. Sira sampean njaluk tulunge. Kita ora bakal ngijini sampean kanggo nganu alas kian. Wong ayu. Yen opane awakmu. Ora gelem mulung aku. Ayo dene. Ngijinaken Isun babat alas gandok. Wong kan bertentangan kelawan Isun Jabar Sidik. Sekian. Yen opane saliramu. Orang ngijinaken. Wong kan bertentangan kelawan Isun Jabar Sidik.
Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ternyata kaya dene Ratnasari penghuni ning sejerone alasin setelah dicandak kedadian salah sewijining wesi. Wesi apa kin? Paingan tanpa ingan pribadine Sun Jabar Sidik. Babad notor alas gandok ora bisa-bisa. Ternyata ana salah sewijining kodam sing dadi penghalang. Mang Agus. Nyun. Senana ning sampeyan, Mang. Iya. Isun ninggalaken desa Luwi Tingting. Tumeka ning alas gandok. Notor alas gandok. Gawe sumur beli bisa-bisa. Ternyata ana penghalange salah sewijining wesi, Mang. Iya, napa ya, Dek. Ning kene isun bakal gawe tapak tilas, tapak jasa karya kang nyata. Benjang meko kanggo ning anak putu. Halangan lan rintangane salah sewijining wesi sing nyega isun gawe sumur. Benjang rameheng jagat padange alas gandok yen dadi desa dadi padukuan aranana Desa Besi. Saksenana ya Mang Agus. Sekian ya Mang ketok tularan ning anak putu bahwa penghalang wesi singalang-alangi Jabar Sidik kedadian salah sijining desa yaiki Desa Besi. Ya sekian disun beli bakal kesuen pengen melanjutkan perjalanan ailat dalah apa manis ning setengah alas ana manusia siapa manusane rupanya ana maning be penghalangi. Hai tobat, hai tobat. Hai ladala, hai ladala. Manusane ora samar, ora bangli. Sapa jenang? Anakku sing masyarakat yakin manusane. Ya iso juga beli samar, beli pangling. Pengene batur seperguruan. Salah swijine batu reisun kaya dene Danusela. Danusela, aku ngundang apa sirak? Lagi apa siraning tempat kian? Tambu siremaring aku. Ya isun pitakonan. Enak-enak isun arepan babad dalas gandok. Dadak dumadak sirak teka. Arep duit tujuan apa salera? Rangokakan ya sirak. Kubu sawak, kubu edan rainira. Orang dileng akan kaya dari masyarakat. Dilengahkan kanang, ah masyarakat lagi sengsara. Sira enak ebe, jalan-jalan beli karuan Rainir aku. Lalu membang, sebenarnya teka-teka ngupai jabur, ngupai wedang, hari kian ngumbang, singkuh sawak, singkuh apa, ya tak terima nih isun. Hei, isun, lantas sira nih teka-teka ujung-ujung ngumbang isun singkuh sawak. Singku beli bertanggung jawab dengan rakyat tidak rakyat isun enang apa? Aku iri maring sira. Oh, dadi sira iri? Iri, karena bengene sira kepilih dadi kubu, sedangkan aku Danusela orang kepilih dadi kuning masyarakat. Ya bodo amat hari monum emang. Sing kepilih kita sing benak sira ya urusan yang sira. Ya kita benak. Sebenarnya mah kita kisin dadi kuning masyarakatku. Rainira mah orang pantas dadi kubu. Hei Danusela. Isun aja sembarangan sira pangucape. Sing arane wong dadi kuwu kudu duweni sifat sing bijaksana. Bahkan sing dadi kuwu dudu lantas-lantas kita jelegenek dadi kuwu ning kono beli. Sebab sing arane kuwu ana prosese. Salah sijining proses yaiku pemilihan calon kuwu pilwu. Padahal bengen pernah kita wong loro berjuang. Siapa sing dadi kuwu ana ning Luwi Tingting? Ternyata masyarakat Milinesian lamonan bener isun beli bener jadi kuwu kenang apa dipilih ning masyarakat dan isula terus laka sing arane kuwu beli bener dipilih laka wong beli bener dipilih jadi kuwu ningen di desa nesok todok enak ya bukti nih baik
kedene masyarakat kan delengaken sira beberana mate dira delengaken ka masyarakat sengsara heeh monyong sira nambah meneh nambah blut dalam hei rokaken sira ngarani rakyat isun sengsara todok nendi rakyat isun sing sengsara hah bahkan sampai saat sakin rakyat isun hah lagi babat alas gandok endi rakyat sing sengsara hah berarti sing matane kotok kuwu Jabar Sidik apa Danusela? Hei sepel-peluan lah ini aku koblok berarti Danusela iki ora buta matae bae ternyata monyong cangkeme maklum bahasanya kaya konon ga cangkeme monyong ora bisa direm ora bisa dikareti. Hei Jabar Sidik menya apa isun siraki sebenere mah upaya kaya dari tabu pedukiku nih masyarakat isun nang apa sereng upaya nih Cirebon oh kaya konon mene nih masyarakat masjid pirang-pirang musola pirang-pirang nang apa sereng upaya nih Cirebon hah apa sereng orang peduli lawan masyarakat rokna monyong jangan nyeladak bay jadi siraiki pitakonan nyewot-nyewot masalah kaya dene kayu sidaguri konon mene kayu sidaguri jelo genek anae ning endi anae ngendi ning luwi tingting ning luwi tingting iya sing ana ning luwi tingting sing dadi ku ning luwi tingting sapa bolong kita monyong sira masakate gajang mikire be anu sing dadi ku ning luwi tingting isun lah sing notor sing babat rakyat luwi tingting termasuk isun lamonan isun ngenakakan kayu sidaguri ning wong Cirebon apa urusannya karo sira ha kalamaning barang emang mengkenen mang iya jadi dewek perlu kayu iya aku nambal cocote si monyong lah endah cocok banget apa orang nang aku mau Depok goblok aduh sira iki ya Danusela laka ingsap-ingsapik sing awit pengen sipate selalu duweni rasa sirik iri dengki kelawan isun sok sira pengen ngomong apa tujuan yang sira eh wis sira Maria bae dadi kuwu isun pengen dadi kuwu aning masyarakat oh dadi sira pengen dadi kuwu iya los dadi kuwu kader kuwu gajine pira kader nyalon kuwu karo gajine kuwu gede ga nyalon kuwune apa nyalon kuwu mah 500 juta blimong sedangkan kaya dene wong dadi kuwu kader gajinya mau 80 juta srok pengen dari kubu manang tekongton sirang ya lamona kita dari kubu maki dalan ke baltak keramik oh dalan di keramik oh belagane ke jepak lamonan danu selasing dari kubu dalan di keramik mana sirane sendiran banyung gue emas mana aduh danu selah ya kalesan wong hebat dalan di keramik sedurung yang keramik dalan ngeramik dikit cak ame sira sing ras aja monyong dioperasi kuangger takang mene-mene cuma ni mau ya sira belaga nih masa iya mang dalan di keramik apa beli pada nyeradat mang udan orang mikir bucak ya ya wis yang temen longat pada niba mau cari alos oh kaya konon berarti sira kikuhu mikir akan kepentingan dewek wis aja jadi kuhu maning nang wis yang pantas juga manggul Depok wong monyong lo mong isune pengen jadi kuhu lamona isin ora telaksana jadi kuwa ana ning masyarakat jadi gini yang bengikin tak mau dari sira aduh Danusela sing arane wong mateni wong ana hukume nang aja asal bacok-bacok bae sira direkne bidan apa ora wadi ning hukum isun Danusela bakal tetep tuguh ning pendiriane oh dadi sing kaya konon ya Danusela sekian pengen ngalang itu bidang isun Jabar Sidik kangge bebedah ananing alas kanduk Jabar Sidik Danusela isun yen ugani sira mampu lamun beli mampu jikira sira ananing kene Jabar Sidik sesam batak karo wong dua nire nimbang ikin sira batak layak maring aku Jabar. Danusela isun aja nyulut ning kepada nisun Jabar Sidik sekian daripada sirak lawan nisun ngumbar amarah lebih baik sirak nyingkir sing ada panik isun.
Jabar Sidik. Ya. Isun ora bakal muli ing tempat panggung. Yen dulu nak panah maring aku. Sira jeling akan malah nyolot dene sela. Aja jagat Jabar Sidik bisa ngadepi mereka semua dari sini. Jabar Sidik. Ya. Tanpa nana ilmu ne aku. Ya. Dan sela. Kepuk karena salah si jenang wasik sirak tak kebuka kadang sen sirak takpuk hari bismillahirrahmanirrahim wilayeng abduh yang para dumati Allah Bang Santi Allah Bang Santi ya coba kurang ajar damai selak beli bosan-bosan urusan kelawan isun ya sekian isun aja kesuwen bakal ninggalaken tempat kian lanjuti notor kaya dene alas gandok sekian supaya melakuni gelis enake karo numpak macan ujul Sinjang kerut sejajar yang wayang jajan kumong ayu batin tetap mungkiri yang batin tetap mungkiri nama jam kiminan dana semua orang mati bocah-bocah kabeh aja nganti kelayaban siraya nginjang itu mendak isi kakak ya kiageng luih ting-ting ayo kabeh prajurit saking luih ting-ting nang potel ya nginjang itu mendak isi kakak ya ya supaya enak melakunya gak iring syair-syair lagu ayo nang
Wartinya mah diiring nang. Ya yo. Masih kanggo bapak tuan rumah. Ya disebut kanggo ya. Kanggo bapak Candi. Kangge Kang Andri ya. Ya Kang Andri Kang bapak Kecol. Candi. Wartinya. Ya. Kanggo mama tuan rumah, mama tuan rumah. Oh, bos budaya lestari. Warti yang warga dokan, tungur pengsek kedodokan, iwa kodong tindak teri. Aja sombong si gawe keri ahai kanggo mama tuan rumah, mama tuan rumah ya mama Candi, mama Candi Andri, Kang Kecol lalu juga Kang Kusti ya ayah kita jawab boleh bapak wartane boleh beneran badan dadak sendiran. Kanggo bapak Candi, bapak Duan Ajan, kanggo Kang Andri, Kang Andri, Kang Kusti, jaga. Kanggo Kang Caca, bos kulit, Kang Kecol. Kanggo Kang Tulung. Kulung Wadiam sobong pisan lah sobong pisan ngadiraken bisa balik cita iwa kanggo kang mamat kapal. Wartiam jatuh, ngobrol sedalan-dalan, kaya wong edan. Wartiam wargodongan, tungkur besek kedodokan, iwa kodok bidang teri, aja sobong si gawe keri. Wayang Gus Jakang Del dong Kang semangat si Raya ya semangka semangka ay semangat ya semangat nah aduh saking luiting tunggu ya kudu dihibur ya abel aja pegel ya abel aja pegel Del non Kang si Kakang ki arep kanda ya kanda bae sing wingi kanda bae ya date wong Mekah ya mah ya sekin teling pojok ya. Rokaken kandane si Kakang. Ya, Kang. Supaya enak dirokaken ya. Ya. Ngrokaken gamelan. Ya. Oh, rokaken sedep dirokaken. Bari mangan krikit-krikit. Krikit-krikit. Ya. Apa kudu krikit-krikit tuh? Ya kaya rengginang. Oh, kripik konon. Ya krikit-krikit beli. Oh, sing kuri-kuri. Yalah, kah soalnya panggungnya krikit-krikit. Wadah, ini kelompongan gak durung anak. Lah kak, duru dia pakai. Ya mana beli tuku dewek. Tuku dewek? Ya ya. Sira suku duit. Ya sugi. Ya wis. Kok si Kakang arep tanda ya? Ya. Baring orang kakan gamelan. Ya Kakang. Ayo, ini pojok ya. Ya kita ini pojok ya Kang. Iya. Ya wis. Oh.
aku ditandik miring. Apa daya tak atas sampai Mama Candi Kantun malikirang bos dunia keting minang kesinde bos mebel nyewe minang kecerang dewan sing hormati Mama Candi. Nanging batin tetep aku di lali-lali yang gerorak di lali kura tambah kelihura tambah lawas tambah kelingan Mama Candi, Mama Candi, Mama Candi. Abis saking prajurit luih ting-ting apa mulanya sirak kami kumpulakan anak yang sejuruhnya gua iku anak perlu kang perlu dirundingakan ya tel huru anak maring sirak ya kayak dene masyarakat luih ting-ting iki lagi ngerasakan sengsara apa sebab ya kono jambu jom masyarakat bakal ngajak ngajak nenek ya. Jatuh gunung, agak singgah di lantaran. Kayak dia nih masyarakat luih tinggi-tinggi. Lagi ngerasa kangen sengsara. Ya, karena apa? Kayak daerah luih tinggi-tinggi. Daerah-daerah gersang. Segala tanduran apa banyak orang cukul, orang subur. Orang subur si mantak dari pertanyaanku. Iya kakak. Kayak dia nandur palawija. Palawija. Nandur kangkung. Lantaran, lantaran gawe, gawe, gawe kami. Tengang sampai nandur pari kok orang dadi. Orang dadi, rong bau pahit kabe pari ya. Rong bau, rong bau pari. Nandur pare, pahit kabe, rong bau. Jok pare, maya emang pahit. Ngaco sirap ya. Tel. No, kang. Apa sirap yang ngerasakan? Yang ngerasakan lah, kang. Lara pahitnya masyarakat lu tinggi-tinggi. Wayang jari tangis ya orang, Tel. Bayangannya mana-mana. Ya seneng kang. Apa biasa kena tak masalah mungkin lagi lah. Ya sang masyarakat sengsara-sengsara kita bahas seneng kau. Mungkin aku sebuah curan itu ya. Awak tu lagi lara yang kusuruh sang. Oh ya ya kang sang. Ya yang kau tak barang mikir. Batur sengsara. Kudu nelayan nulung. Ya iya. Ya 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 ya. Karena dia kamu buat curan. Mau taruh beduluran. Bosan ini bosnya bang. Menangkan deh. Sokan ke buku kita kita jadi sirak. Hari dijak ya kayak ada musepi. Hari dijak ya ku. Ada kami mangkel sirak. Ya apa sih mangkel nang apa sih kang? Ya ku nu kena tinggal aku sirak. Orang urung lagi sedih. Orang urung lagi lara. Ya sedih mas sedih kang di gawe bunga bang di gawe happy ke rokang apa sih lah peluru Mama Joko ngasih orang mati oke jalan dewan yang gede minat ke bos dunia mebel happy. Oh.
Sore kue mas, sore sore. Tuan rumah sing ora mati, Mama calon dewan, Bos Doni. Durugor ya? Durung. Apa kang? Tel, non kang. Sekin, sira fokus karo kena kandane si kakang ya. Iya kang. Ki ageng luwi ting-ting. Oh, ki ageng luwi sinting. Luwi sinting Renira. Aja apa sih kang? Luwi ting-ting. Oh, luwi kriting. Luwi ting-ting. Ki ageng luwi kriting. Kriting-kriting kubisira sing kriting. Luwi ting-ting. Oh iya. Angger rombongane Kang Agus. Oh iya, Wardana. Eh. Lah kritik-kritik. Kok kritik mau sira dolong akan katel Kang. Ya. Awas diluwi kono. Heh. Non. Ning masyarakat luwi ting-ting iki kan tanahe tanah gersang. Menek. Cuk. Ning duwi ting-ting kan tanah gersang. Iya, Kak. Cuma siji sing gawe aneh kok. Apa kok, Kang? Wiwitan iku kaya dene sidaguriku subur. Oh, da. Nah, wiwitan sidaguriku niku minangka sing awet jaman nenek moyang. Heeh. Mulane pun ku didadekake keramat. Heeh. Mulane kaya masyarakat duwi ting-ting ki. Iya. Jaluk apa ku pengen subur. Heeh. Kaya banyu-banyu ya kekeringan. Heeh. Jajak mah, kaya sempak-sempak ni wit kun, ku jajak mah pengen subur. Oh, kun sindarannya wiwitan keramat tunggak ya kan? Keramat tunggak? Ya. Eh, sirah dirongok kena belis. Ya, wiwitan mau apa aja kena? Wiwitan? Duh, siapa kelalen kita? Masih kelalen mbak, jangan dalang mah nih gak kan? Kelalen mbak emak. Arane sidaguri. Ya. Anane ning luwi ting-ting. Oh. Uwan ku sing tadi keramatnya anane ning luwi ting-ting. Ya. Mubarang sekijin anak sing jaluk. Jaluk apa? Anak sing gawa. Siapa kun kang? Ya sudah iku wong yang sempit tanggung jawab. Wah, aku duduk kepret kang. Nah, mulanya jirak kan ngeresakakan blek. Nah, ngeresakakan orang terima. Kang, jari-jari mah wong cerbun sing jaluk. Kang, kang. Ya. Artakon. Priwen. Wiwitan mau gak bisa jejaluk beli. Bisa apa? Wiwitan mau gak bisa jejaluk beli. Jejaluk konon? Ya. Ya kun ku kanggo keramat tuh ya bisa. Kita ku kang garap jejaluk. Jejaluk apa ngomong beli? Pengen duwe rabi kang. Pengen duwe rabi? Pengen rabi. Oke dulu duwe rabi. Iya. Ya ngomong kok dibok kira masih dari wiwitan. Ya kun ku cari wiwitan ku wiwitan keramat. Ya iya keramat. Bisa jejaluk beli. Bisa. Oke. Nian. Pada-pada sirak jejaluk. Iya. Iku kun ku ana syaratnya. Apa syaratnya kok kang? Kayak suguhan si saji kok. Oh iya. Umumnya kan bakal suguhan kan wedang kopinya kan teh manis kan warna pitu. Tau krikit-krikitnya baik. Iya. Kopinya durung teka suguhannya. Ada durung. Tel. Non. Si kakang ngerasa kakan belenak. Iya kak. Sebab apa? Kayak keramat. Uit. Sidaguri ki. Ana sing boyong. Ana sing gawa. Lah. Siapa kang Ajo? Jauh,
Bapak Kang Ajo. Oh, Kang Ajo. Iya, Singgawa. Singgawa. Sing duwe RA Production. Duduk. Duduk. Wong syuting. Jajaka. Singgawa iki wong Cirebon. Wong Cirebon Kang Pulung, Kang Pulung. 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 Wong Cirebon ado. Iya, Kang Pulung wong Cirebon. Kang Pulung wong Cirebon. Ya. Kenal tak karo Cirebon? Ya kenal. Nah, mulane sira aja diwawuhi. Bila perlu dikawam menek.